Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa misluni maka badal fa'iluda wa in turidda ma fakul lakabada. Wa misluni malan iku sepadane lapat nikmah kabada utawi lapat kabada. Al fa'ilu utawi fa'ile lapat kabada iku nda lapat nda. Wa in turid lan lamun ngarepake sapa sira dama ing pemaidu ing nyacat fakul mongko ngucapake sapa sira ing lapat lakabada. Lakabba ora iku sak bagus-baguse sapa ndah iki wong lanang. Yukalu diucapake fil matki ing dalem ngelem. Apa lapat kabada zaitun. Kabba iku sak bagus-baguse sapa ndah iki wong lanang. Zaitun utawi zait. Wa fidamilan ing dalem nyacat atau maidu. Lakabba ora iku sak bagus-baguse sapa ndah iki wong lanang. Zaitun utawi zait. Kakolihi kaya dawe Kiai Syair Bakar Towil. Ala kabbada alul mala ghairu annahu idza dukirat mayyun fala kabbadahia. Ala kabba eling-eling iku sak bagus-baguse sapa ndah iki wong lanang. Alul mala utawi penduduke ora-ora. Al mala iku artine ruang yang luas. Al fadau al wasi'u ruang yang luas. Berarti al mala iku artine ora-ora. Dadi alul mala penduduke ora-ora. Gairo anahu angin sak temene kelakuan iku ida dukirat ing dalem nalikane ditutur sapa mayun mbok maya. Fala kabbah mongko ora iku sak bagus-baguse sapa ndah iki wong wadon. Hiya utawi mbok maya. Waktu lifa lan disulayakake ulama apa fi i'rabia ing dalem i'rabe lapat kabada. Fadhahaba mongko nglakokake sapa Abu Ali Al-Farisi, sapa Imam Abu Ali Al-Farisi fil Baghdadiyati ing dalem kitab Al-Baghdadiyat. Wa benu Burhana lan Imam Ibnu Burham. Wa benu Qoruf lan Imam Ibnu Qoruf. Wa ja'amalan yono sapa Ibnu Qoruf annahu ing sak temene madhabu Abu Ali Al-Farisi iku madhabu Sibawehi, madhabe Imam Sibawe. Wa annaman lan sak temene wong tatawa ulama nakola kang mindah sapa man anhu saking Imam Sibawe goirohu ing sak liyane madhabu Abu Ali Al-Farisi iku fajawaza mongko wenang apa ayakuna yento ana apa al-maksus iku muftadaan dadi muftada. Wal jumlatu utawi jumlah allati jumlah qablahu kang ing dalem sadurunge al-maksus iku kobaruhu dadi kobare muftada. Wajawaza lan wenang apa ayakuna yento ana apa al-maksus iku kobaron dadi kobar li muftadain maring keduwene muftada atau maring muftada makdufin kang dibuang wa takdiruhu utawi kira-kirane wajawaja ayyakuna kobaron li muftadain makdufin iku lapat huwa zaitun. Wa utawi wong kang dipuji iku zaitun zait ayat tegese al mangduku kang dipuji.
Awil matmumu utawi wong kang dicela iku Zaidun Zaid waktarolan mili hu ing jawaza ayakuna kobaron li muftadain makdufin sopo al musonifu Kyai Musonef wadabalan nglakokake sopo al mubaridu Imam Mubarid fil muqtadob ing dalam kitab Muqtadob wa Ibnu Saraj lan Imam Ibnu Saraj fil usuli ing dalam kitab usul wa Ibnu Hisamil Lakmiyu lan Imam Hisam Al-Lakmi waktaro lan milih hu ing dahaba al-mubarid hu ing dahaba al-mubarid sapa Ibnu Usfurin Imam Ibnu Usfur ila anak kabada maring sak temene lapat kabada iku ismun aran isim wa utawi lapat kabada iku muftadaun dadi muftada wal maksusu utawi lapat kang ditentokake iku kobaruhu dadi kobare muftada au kobarun utawi kobar muqaddamun kang didinginake wal maksusu utawi lapat kang ditertentokake iku muftadaun dadi muftada muaqqarun kang diakhirake farukibat mongko disusun opo kabah lapat kabah ma'ada ing dalam sertane lapat ndah waju ilatalan didadekake opo lapat kabah lan lapat ndah isman kali dadi isim wakidan kang dadi siji wadahaba lan nglakokake sapa kaum iku minhum setengah sangking kaum utawi Ibnu Durustuwai Imam Ibnu Durustuwaihi ila anna kabada maring sak temene lapat kabada iku fi'lun fi'il apa lapat kabada madin kang wis klewat apa fi'il wa zaitun utawi lapat zaitun iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat kabada warukibat lan farukibat ngono farukibat mongko disusun apa kabeh lapat kabah ma'anda ing dalam sertane lapat da waju ilatalan didadekake apa lapat kabah lan lapat da fi'lan ing kalimat fi'il wahada utawi iki dahaba kaum iku at'aful madahibi luwe lemai pira-pira madhab wa aulidal maksuso ayyan kanala takdil pindah fawayundo hil masalah wa auli lan nyandingi sapa sira wa auli lan nyandingi sapa sira nda ing lapat nda al maksuso ing lapat kang ditentokake al maksuso ing lapat kang ditertentokake iku ayyan ndi-ndine enggon kana tinemu apa al maksus tinemu artine tinemu tak ono ngono ae yo tak baleni yo artine ono soalnya ono kobare yo lapat ayani dadi kobare wa auli lan nyandingi sapa sira nda ing lapat nda al maksuso ing lapat kang ditentokake iku ayyan endi-endine enggon kana ono apa al maksuso la takdil ojo minda sapa sira ojo ngelih sapa sira binda kelawan lapat nda fawa mongko utawi lapat nda iku yudohi nyerupani apa lapat nda al masalah ing kalam paribasan ing kalam masal tatawa ing kalam perumpamaan tatawa paribasan ayat tegese auki nibaake sapa sira al maksuso ing lapat kang dikhususake al maksuso ing lapat kang ditertentokake bil mati kelawan ngelem awidami ing at utawi kelawan nyacat badada ing dalam sawise lapat da ala ayikalin ing atase endi-endine tingkah kana tinemu opo al maksus minal ifrodi nyatane saking mufrodake wa tadkiril lan mundakarake wa taknisi lan muanasake wa tasniyati lan
tasniyaake wal jam'i lan jama'ake. Wala tugoyaru lan ora diowahi apa dalapadda li tagoyuril maksusi krana ngowahi lapat kang ditertentokake bal yulzamu balik ditetepake apa al ifradu mufradake wa tadkiru lan mundakarake. Wadalika utawi mengkono-mengkono bal yulzamu al ifradu wa tadkiru iku li anaha krana sak temene lapaddah iku asbahat nyerupani apa lapaddah al masalah ing kalam paribasan. Wal masalu utawi kalam masal iku layu goyaru ora diowahi apa al masalu faka matakulu mongko kaya oleh ngucap sapa sira ing lapat as-soifa doyati alabana. As-soifa ing waktu ketiga doyati nyak-nyakake sapa sira wadon alabana ing poan tatawa ing susu. Lil mundakari keduwene mundakar wal muannasi lan muannas wal mufradi lan mufrad wal musanna lan isim tasniah wal jam'i lan isim jama' bihadal lafdi kelawan iki lapat. Fala tunggoyir mongko aja ngowahi sapa sira hu ing lafat takulu mongko ngucap sapa sira ing lapat kabada zaitun. Kaba iku sak bagus-baguse sapa ndah iki wong lanang zaitun utawi zaid. Wakabah lan iku sak bagus-baguse sapa ndah iki wong wadon Hindun utawi Mbak Hindun. Kaba iku sak bagus-baguse sapa ndah iki wong lanang loro Az-Zaidani utawi Zaid loro wal Hindani lan Hindun loro wa Zaiduna lan pira-pira Zaid wal Hindatu lan pira-pira Hindun. Fala takruju mongko ora metu apa ndalapat ndah anil ifrodi saking mufrodake wa tadkiri lan mundakarake. Walau kurujat lan lamun metu apa lapat ndah lakila yakti diucapake apa lapat kabadi Hindun. Kaba iku sak bagus-baguse sapa ndi iki wong wadon Hindun utawi Hindun. Wakaba lan iku sak bagus-baguse sapa dani wong lanang loro. Wakaba lan iku sak bagus-baguse sapa dani iki wong lanang loro Az-Zaidani utawi Zaid loro. Wakaba lan iku sak bagus-baguse sapa tani iki wong wadon loro Al-Hindani utawi Hindun loro. Wakabalan iku sak bagus-baguse sapa ulaika mengkono kaum Az-Zaiduna utawi pira-pira Zaid awil Hindatu utawi pira-pira Hindun. Wa masiwan darfa bikabba au fajur bilba waduna dang dimamul kakasur. Wama utawi lapat siwada kang sakliyane lapadda iku irfa ngrufaake sapa sira ing emah bikabba kelawan lapat kabba au fajur utawi ngejerake sapa sira ing emah bilba kelawan huruf ba wadunanda kali tampo lapadda ing dimamul kha utawi kewaca dumae huruf kha iku kasura akeh yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anahu ing sak temene kelakuan iku idawaqoa ing dalem nalikane tumiba ba'da kaba ing dalem sawise lapat kaba apa gairunda sakliyane lapat nda minal asma'i saking pira-pira isim jaza mongko wenang fihi ing dalem gairunda
Apa wajahaini wajah loro rupane arafu rofa bikabah kelawan lapat kabah. Nakwu kabah zaitun. Kabah iku sak bagus-baguse sapa zaitun zaid. Berarti zaitun ini menjadi fa'il. Soale gak ono lapat dai. Wal jaru lan ngejirake bil ba'i kelawan huruf ba zaidaten kang tambahan. Nakwu kabah bizaidin. Kabah iku sak bagus-baguse sapa bizaidin zaid. Wal aslu kabah utawi asline lapat kabah iku kabuba lapat kabuba summa udgimat mongko nuli di idgomake apa alba'u kurba fil ba'i ing dalem kurba fasara mongko dadi apa lapat kabuba iku kabah lapat kabah summa in waqo'ah mongko nuli lamun tumiba badha kabah ing dalem sawise lapat kabah apa ndal lapat da wajib mengko wajib apa fatkul kai maca fatkai ka fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat kabada. Dadi lapat kafe lapat kabah iku te fatkai kabada. Kabah iku sak bagus-baguse sapa ndah iki wong wa in waqo alam lamun tumiba badaha ing dalem sakwise lapat kabah apa gairuda sak liyane lapat da jaza mengko wenang apa domul kai maca dumae kha wafat kuha lan fat kai kha fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat kuba zaitun wa kabba zaitun. Kuba iku sak bagus-baguse sapa zaitun zaid. Wa kabalan iku sak bagus-baguse sapa zaitun zaid. Oleh te waca kuba oleh te waca kabah. Waruwiyalan diriwayatake bil wajhaini kelawan ana wajah loro. Apa qauluhu dawuhe Kiai Syair Bakar Tawil. Fakultu uktuluha angkumu bimizajiha wa kubba ya oleh wa kabba ya oleh biha maktulatan kina tuktalu. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun uktulu mateni sapa sira kabeh artene nyampur ae yo uktulu nyampura sapa sira kabeh ha ing komer ha ing arak angkum saking sira kabeh bimizajiha kelawan campurane arak tatawa komer wa kubah lan iku sak bagus-baguse apa biha arak tatawa kabah ya kena kubah ya kena ya maktulatan kali dicampuri kinatuk talu ing dalem nalikane dicampuri apa komer apa arak. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.